monggo dipaske suasananipun. Menika tasih irama campur sarinan jumbuh kalih kawontenan sagung para tamu, para pilih sepuh tasih kepareng lelegahan. Menika nglajengaken lelipur swanipun Solo Baru Sukoharjo Makmur Elia Sanjaya Baskara Indonesia. Selamat siang Mbak Elia Sanjaya. Alah lah dadak bahasa Indonesia barang. Ya sok-sok ngono lho. Mangane telo godhok kok bahasa Indonesia. Nggih, wiluja siang. Siang Mas Suncek, sing cendhek. Nggih, Mbak Elia sing kotot. Nggih. Kok sing kotot? Lah kowe ngeloke aku Mas Suncek sing cendhek kan genti kowe tak loke Elia sing kotot. Ji, niki acaranipun apa, Mas? Bocah ki ya ngah-ngoh tenan. Wong awit mau lho diacarane genah mantene ana. Ya acara mantenan kok. Mosok acara sunatan. Nek pembicaraan lho, Mas. Mosok acara sunatan. Acara manten. Mantene Mas sinten kali Mbak sinten? Mas Didik. Sekalian Mbak Sindia. Oh, wis arep lali to lagi ngono ae. Ora lho, Mbak Sindia. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saling mensyurgakan, saling menerima kekurangan masing-masing. Kaya aku karo sampean to, Mas. Iya. Sampean lak bojoku, iya to? Kabeh ngaku-ngaku aku bojone ya. Kabeh iki sapa lho? Ngono mau ya iki. Lah kuwi lak bojo tuwa, aku sing bojomu sing nomor 2. Lah mau setugul nek murka. Nom tuwa. Kudune iki sampean iki bangga ngono lho, Mas. Ora. Ngene lho, iki lho aku setugule bojoku akeh bangga. Emah. Kok emoh piye? Wah kaya ngono dipamer-pamerke. Sing Kan bojone akeh meneng ae ya eneng kok. Sapa kuwi? Sing nyaron ae lho. Sing endi to, Mas? Sing nyaron. Ya mugi-mugi langgeng beberanipun teman-teman sekalian. Amin. Seperti cinta kita berdua ya, Mas. Dan gelem nampa kekurangan siji lan sijine ya insyaallah urip iki ayem tentrem, langgeng salaminya. Nah, nek biar kaya gelem nampa kekurangane. Nek kaya Mbak Yu kan rapate iso nampa, ketoke ngono ku ning mburi apa kesetugel ora penak. Gur wis dienggo watuk ucul. Nek aku ora kok, Mas. Allah padha ae. Ora, Mas, aku menerima kekuranganmu. Gombal. Lho, wong wedoke arep njaluk ngono ki wis ngono kuwi. Aku Mas menerima kekuranganmu, njaluk gaji, kon nukake pulsa, kon nukake. Yo iya to wong lanang kok ya. Sih, ki nyaduk. Wong jeneng Elia Sanjaya. Kuwi wis dibancai nek nyelok Elia Sanjaya lho. Iya. Sih. Ya sih kan panggilan kasih sayang kuwi lho. Dadi nyeluk kusih lho. Masa kok. Aku ya kulino kowe. Ki nyadong dawuh keluarga saking Ledok Seraya Jaten. Mas, ki mbok bilih kagungan kelangenan apa? Piye? Aku disini-sin karo buke. Lah ngopo to? Mosok jenenge Miarsih ngono. Ya iya. Ayo. Ayo. Iki bokong nyuk. Iya ya sing ngomong liyane bokong ya sapa? Malah Masane kok. kaya angon kebo ya aku. Nene. Ya ngomong neh. Bisa ya. Ora. Cah cetoy. Aku kok medhokku piye? Apa ora ya sepurane aku mau gur gojek kok. Mosok dadan ayu-ayu mbok arani kebo. Aku ya gur gojek guyon. Ya sepurane ae. Sepurane. Medhok dhewe. Aku didhoke lho. Medhok dhewe. Lho, buke medhok dhewe iso ora? Iso. Medhok semene ora iso. Ayo kono. Wes ngedak-idak tamburan malan. Mas, oh. Apa? Masih iki lho. Kok langsung dideleki. Dadi mantan tak nonton video. Video apa? Mbok tulisane ekeke.com ngono kan.
Ora apa-apa. Didik selamat Mas Didik. Tiga belajar ya agar Mas. Sehat selalu ya murah rezekinya. Ya. Ki lagu napa Sar Batur ki? Niki lagune napa, Bu? Saderepun satu Seragenan, rasa nggih. cinta seragenan. Apa ya enak Niki ya? wonten pundutan saking tukang parkir mau ngersaken lali janjine. Ki katuraken lagu piye nggih? Apa ya? Saking tukange parkir. Iya. Cawiske monggo kanca-kanca Baskara Indonesia Mister Celewo. Lali janjine. Mas, kene to Mas. Mah. Kena ya. Ya wis kene neno. Kene Mas.
Malah dirubung kaya ning kebun binatang ya. Ya iya toh, wong awake dhewe orang rumangsane. Apa? Awake dhewe iki kaya ning kebun binatang tenan. Kok iso? Awake dhewe sing ngiseni. Sing ngiseni. Aku munyuk kowe beruk. Ora lah. Wis sing nonton. Wis aku mau diarani kebo saiki beruk. Allah santai wae lho. Mas aku kok Ya gur kaya. kaya ki terus ngene apa? Sikil bugang-bugang ngono apa? Dadak bugang-bugang ngono apa? Jiblok sih. Mas aku kok ayo medho ae bali rono. Anjlok meneh Ayo dadak. rono. Wah, itu loro pisan. Mau gendong ngarep to. Lah iki gendong buri. Gendong buri penak iki batine Clewo. Ngapa? Karo batine Pak Irwanto iki rada gembreget kae. Kok iso? Ya Pak Irwan iki kan kuasa bayar, aku kuasa ngemek-ngemek iki. Lah model. Ya ampun. Iki ring ndi? Kan ketok dhuwit. Ya Allah, ya Allah. Pangitan. Gumun aku sampai malah kan iki koyo arep gecelne bayi. Janjane aku dono sih. Sikilmu kok gantal-gantal. Ah, cetokane ya. Apa to ah? Ngopo-ngopo aku ki wis trauma malah mbok ngonoke neh. Trauma iki nyapa? Kenano dempene ning kidul Gading dijunjung wong mendem geblak. Lah kelak wong mendem aku ora mendem. Seminggu ra iso makarya. Mbok ngonoke ra cetha ya. Santai. Santai-santai. Iku cek loro lho sing gendong. Mah wis ora. Lho, gede-gede lho, Mas.